Mbiyen ya mesake memelas iki. Sadurunge melu aku uripe iki wis. Nelongso ya, Pak. Nelongso. Panganane trimo sego mambu tak pepe terus mengko tak goreng daging intip. Mesake yo karo Indomie wae yo Indomie nggo 3 dina. Saiki nek melaku saiki bareng wis. Ayo mulya pawira. Mulya pawira. Mulya pawira dengkulmu kuwi. Maksude panganane wis aneh-aneh. Saiki sabane wis bangsa toko-toko gedhe kuwi. Mangan mie yo mling ngarani tau jajan karo aku malah ngisin-isin ke aku kok, no. Iya, aku ora iso nembung wong tulisane Inggris kabeh kae. Heeh. Iki apa to sak ngono iki? Wah, mojito ya. Mojito. Kuwi banyu dinai sirup ono sparklingnya, soda gitu. Soda. Sempakling cawet. Sparkling. Jawa Timur. Wo, kuwi piye? Kowe sono penggemar saka Jombang, Jawa Timur. Iya, penggemar saka Jawa Timur. Ika iki sono penggemar dhewe-dhewe. Elisa wis tidak ditanyakan lagi, penggemar wis ribuan. Ya. Nek ndi-ndi anggere mayang kudu ana Elisa. Ya. Mbak Cita wis duwe penggemar dhewe-dhewe. Ya. Katin ki ya penggemare akeh, kejaba bakul dedak. Iya. Ya penggemare ya pirang-pirang. Katin ki jebulno ngorokno. Oh iya. Wah, jan tobat tenan. Wah, rasa mecucu-mecucu. Wong le tangi dhisik aku kok. Iya, lah kowe kok turu nang gone sinden-sinden. Karang aku jejer Prastiwi. Jejer aku ngundak bahan nek liyane medeni jejer aku nek kowe ra wis ora bahaya wong dasare ya mbakyuku dhewe. Heeh. Malah ora turu-turu mergane wong aku le turu nganggo topeng reog. Dadi dheke cekikian terus kae to. Iya, terus tak uculi. Ayo campur digelarke apa kemul kandel kae aku terus jajari Prastiwi. Heeh. Aku tangi gregah ngono kuwi kepoyo terus bar nguyuh tengok-tengok kok ana sing tak mati iki sapa ya ngono. Prastiwi tak cedhaki raine, ora nyuwara. Arep wong tuwa iki nek Prastiwi iki nek turu demes mek ngene. Ayo wong tuwa, mbok menawa wis nyiut. Ayo. Prastiwi ngono kuwi. Iya, terus Neti tak cedhaki, Neti malah luwih alus meneh kaya wong ra ambegan man. Ambegan kok di wong turu kok ambegane ditata diayu-ayuke. Ya udu aku kan. Cita tak cedhaki raine. Udu, barang Tatin iki tak cedhaki kok iki sumbere aku. Aku ya aku ra wedi. Udah. Lho. Tek to Net. Ngorok to. Saksi sudah ada, kowe arep mengelak piye mula awak aja lemu-lemu. Iya. Awak lemu yang ambegane tertutup gajih kok. Heeh. Dadi nek arep ambegane mesti iya. Nanti tak eling-eling ki sing muni nggo ndi ya. Yo, Dek Iwani no. Nggih. Neno cakepane sakarepmu. Oh, bapakmu nonton ki dibanggakan wong tuamu. Iya. Pak Jendol. Mangke ndak gleleng. Kowe kurang ajar karo bapakne kok ya. Wong bapakmu iki enom ya ora apa-apa gleleng kok ya. Sinawang datan bosani neno nyawang wong bagus aleman nyawang wong bagus aleman ya rekoso tak lakon
Ya aja rekoso kok tok lakoni, ayo sing grantes wong tuamu. Angger aku bisa nyawang neno wong bagus lambene atos neno mati aku wis purun ame gaweke lakon pisane kok nusul tekan Temanggung ngan njaluk dhuwit ayo ora apa-apa ya angger tresnaku mbok tampa saking aku gumun lho nak iya yai kene iki mbok menawa kangen karo aku mbok menawa lho apa ming aku sing gegeden rumangsa iya ing atase arep ngejak foto ngerti aku turu kok le foto wong turu wis ora apa-apa Dek kene wae tunggu kene Pak Sino turu dipoto ora apa-apa jane aku ora turu nek aku ya sakarepmu aku mbuh rupaku kaya ngopo iya ya wis ben mak mangga lamat wis katon tejane yen bong Dewi iki pancen wangune ya langgam-langgam ngono lha ya wonge mung ora tau omongan meneng wae. Ngerti-ngerti semaput. Heeh. Monggo. Ngono, ya. Pacane sarwa asri
sesok lali. Ya ora apa-apa, monggo. Walik ya, Pak. Hah? Walik. Oh. Walik bapakmu kulino. Oh. Iya, pancen bener monggo, lenggah. Ya. Elisa, ada kabar gembira. Ya. Sudah ditransfer oleh Pak Tristianto dari Klaten. Ya. Uang 2 juta. Ya, kowe kon nembang Caping Gunung entuk 1 yuta. Wah. Transfer neng rekeningku. Oh. Ya diwenehke, Mak. Langsung tak wenehke kono, engko ndak rewel bocahe. Ya. Caping Gunung, ayo jumeneng. Cih, wah. Sedang alhamdulillah ya, Pak. Rezeki anak soleh. Apa? Rezeki anak soleh. Rezeki anak kentir. Rezeki anak soleh ora nya tampani sik. Iya. Iya. Wis masuk ning nggon aku 2 yuta, kowe 1 yuta. Ya, matur nuwun nggih, Pak. Salim sikik. Salim. Ampun kapok nggih. Matur sembah nuwun Pak Seno. Ampun kapok. Pak Tris matur sembah nuwun nggih. Heeh, Pak Tristianto ki sing sesuk lumantar penyanyi Pak Tristianto, Pak Tumiyono, Direktur Wika nimbali neng Klaten. Yo. Oke, tanggal 27 ya. Iya, itu sindene diharap full tim. Oh iya. Iya. Ngono ya. Siap. Yo, dijenggleke anu apa jenenge iki Caping Gunung. Yo. Sadurunge matur karo para lenggah sah. Matur napa? Lah ya kowe minta maaf selama neng kene kowe berbuat apa? Oh inggih, kula matur sembah nuwun matur maaf. Sembah anu nyuwun pangaksami. Nyuwun agunging pangaksami. Heeh. Dumateng sedaya warga Boresan. Bener ya, Pak? Bener, Bansari. Boresan, Pak? Boresan Bansari Temanggung. Boresan Bansari Temanggung. Dene kathah ketal kituling atur kula. Kathah lepate ngatur kula ora kital-kituling. Aku melu-melu Pak MC kae lho. Aja nek basa. Salah. Kata lepat atur kula nyuwun agunging pangaksami. Duna dungkaping tanduk. Duna dungkaping tondak tanduking kula ingkang lepat kula nggih nyuwun pangapunten. Nah. Nyuwun agunging pangaksami. Nah, karo Pak Siswanto sing kagungan hajat. Kalih Pak Siswanto ingkang bagus dhewe. Kowe kuwi kok kalih Pak Siswanto. Kula matur kalih Pak Siswanto sak kula warga. Kula nggih matur katur Pak Siswanto sak kula warga. Dene kula kula sak kanca benjang nyuwun pamit. Oh, kula sak kanca benjang nyuwun pamit. Matur sembah nuwun sampun diparingi mangan sing kathah. Mangane rasa diucapke. Kan ya matur sembah nuwun. Iya ning kuwi wis dadi kewajibane matur sembah nuwun menawi wonten lepat atur kula anggen kula ngayahi dalu menika. Ya sedhawa alon-alon. Ya, menawi wonten lepat. Menawi wonten lepat anggen kula ngayahi dalu kalih dalu menika. Dalu-dalu menika. Kalih dalu. Kalih dalu menika anggen kula ngayahi sak kanca. Sak kanca. Kula nyuwun gunging samudra. Samudra ngapa digawa-gawa? Samudra digawa nggo ngrujuk raimu kuwi. Samudra nyapa njaluk Pak, njaluk samudra kenapa? Ora njaluk nyuwun samudra pangaksami. Samudra itu luas, pangaksami iki pangapura. Nyuwun pangapura sing gedhe. Oh, minta maaf yang sebesar-besarnya. Oh, nyuwun samudra pangaksama. Mugi-mugi Pak Siswanto. Mugi-mugi ora mugi-mugi. Mugi-mugi Pak Siswanto sakulawarga pinaringan rejeki ingkang kathah. Supados benjang saged nimbali Pak Seno malih sakonca rombongan. Amin. Nah, putra ingkang dipun kitanaken. Putra ingkang dipun kitanaken. Kitan kuwi ngerti ora ta kita? Kitan ki apa? Supit. Supit ki apa? Supit sing mangan mie ayam. Deng apa nih? Supit gua mangan bunyu. Hah? Nuni apa to? Supit ki ora nggo mangan mie ayam. Supit ki piye kakung disupit ki ngerti ora? Di apa wong lanang disunat po? Heeh, ngerti ora disunat? Tahu nek disunat tahu, supit ra reti. Disunat ki digapake. Digunting kuine.
Apane ayo? Burunge. Le arep muni bingung dek. Burunge ra. Iya. Dilangi cucuke men ra ngoceh wae. Oh. Nek ra dilangi po ngoceh wae. Ngoceh wae kuwi. Oh, durung tau reti aku. Berarti ngene cah cilik-cilik kae ngoceh. Ah iya. Dek nggonmu ngoceh ra? Mbok tarungoke. Aku durung tau reti. Ora ngerti wong kuwi ngocehe ra nyuwara kok meng. Ya, mangga dijengglengke sa. Ya, panjen cah. Ayo piye cah pinter kok ya nak. Ya, imbian ya mesake memelas iki. Sadurunge melu aku uripe iki wis. Nelongso ya, Pak. Nelongso. Panganane trimo sego mambu tak pepe terus mengko tak goreng dadi intip. Ora apa-apa. Karo Indomie wae ya, Indomie nggo 3 dina. Saiki nek melaku saiki bareng wis. Ayo, mulya pawira. Mulya pawira dengkulmu kuwi. Maksude panganane wis aneh-aneh. Saiki sabane wis bangsa toko-toko gedhe kuwi. Mangan mie ya ngling ngarani tau jajan karo aku malah isin-isin ke aku kok, Nak. Iya, aku ora iso nembung wong tulisane Inggris kabeh kae. Heeh. Iki apa to sak ngono iki? Wah! Mojito ya. Mojito. Kuwi banyu dinai sirup ono sparklingnya, soda gitu. Soda. Sempakling cawet. Sparkling. Pak, iki sok isen aku ya sok isen lho ngene. Lah ya ora ngerti ki takon. Oh iya, sparkling kuwi soda kae lho. Kono ono minnya, ada jeruk-jeruknya, ada sirupnya. Itu namanya mojito. Mojito, ya. Pira, banyu kobokan kae yo mirip. Oh, mbenan nek kowe doyan. Kok njur aku ora. Ya, mie barang kae jenenge beda-beda. Spaghetti. Apa? Spaghetti. Ah, ya wis mie ngono wae kok spaghetti. Aku mangan iki sa. Ini namanya spaghetti, Pak. Mie ngono kok spaghetti wah nganti dedrek padu kae. Iya, wis radong kok ya. Burger. Heeh. French fries. Apa kuwi? French fries. French fries ya. Kentang goreng. Ah, mbok wis kentang goreng ngono. Ngomong arep nembung kentang goreng kok ilate nganti kecethit. French fries. Aku swega. French fries. Iya, wis kentang ngono wae wong kene iki malah ngerti kentang. Mula do nandur kentang sama-sama katoke suwek kentange metu. Kok kabeh do duwe kentang dhewe-dhewe. Aku jane dagelan iki rung tanggap lho, rung maksude piye iki ada duneke ada guyu ya. Iya. Maksude metu mula ayo padha barengan nandur kentang sama-sama katoke suwek kentange metu. Lah kuwi aku rung dong. Iya. Nggo endi ngono lho, Nak? Iya wis ben mengke wae. Ora usah digagas. Kene saiki ya padha nandur kentang. Kentang Lombok barang. Oh iya. Lombok. Mau nek ora tak elekke, wis arep kurang ajar to kowe. Lah kowe tuku gorengan tahu tempe kok diplastiki terus ning nggon kebon Lombok. Arep ngopo, Sa? Loh, kan metheknya Lombok tinggal di sini, Pak. Mangannya ning kebon Lombok, Lomboke kari methek. Lah iso diajar wong kene kowe. Kan fresh, seger langsung dipetik dari pohonnya. Ah, ning ora entuk kuwi Lombok iki dadi pangupa jiwa piyai kene kok tok pedhiki. Tiwas aku mah golek pas kresek e. Arep panen Lombok kowe. Lumayan lho iso nggo gawe Indomie seminggu. Ha tak alok maling tenan. Iya. Ayo. Saben bengi nyawa Yo. Ayo. Nah. Iya. Yang ngene iki nek kompak sempak yang ngene. Kompak sempak. Ayo, ya ora apa-apa. Ora apa-apa isik jomblo iki mencolot-mencolot ora masalah. Oh iya. Ya, ha piye kowe entuk wong goresan ngene piye? Goresan ngene entuk apa ya aku? Wah, uripmu mana penak lho, hawane sejuk lho. Entuk lemah, entuk panganan,
panganane enak-enak. Ah. Terus mengko dulure akeh ya ning kene. Ning kene iki sayange siji. Apa? Ning kene iki nek ngungu bebek, bokonge ana silete. Kok ana silete? Mau sing disuguh awak dhewe separo-separo. Kan nek metu langsung separo, metu langsung separo kene ya dipasangi silet. Sekali metu ya wis separo ngono ya. Ya pengiritan ekonomis. Mbok ora protes to Pak, wis dine pangan bersyukur ora dijangke wae lho. Aku meng muni kok bebeke ana bokonge ana silete aku. Mangga. Yen memajang mung karo Iya. Apa? Hah? Ora aku yang ngomong apa ya, Mo? Aku ora reti aku ngomong apa, Pak? Mbok sesuk-esuk priksa sa. Mau nek kentir barang kowe? Ya, ya. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa so. Iya. Kembang diajar sing ngendang ya letel wae. Iya, arang isih bocah nom. Nek ndelok gerakane ngene iki lucu, nek ndelok anu Polaya Lisa iki nyenengke, ning aja pisan-pisan ngejak lunga dheke. Ngopo? Mirang-mirangke. Kok mirangke kenapa? Aku wis kisinan bola-bali. Ku nek tak jak ning luar Jawa ngono nyambut gawe ngono nek teko ndono ora rong dina sadurunge iso jalan-jalan. Iya. Aku tahu lho jalan-jalan karo Elisa iki bareng karo panitiane. Dek iki ning mburiku ki ora ngerti nek ngemati aku terus. Iya. Pas liwat ning nggon toko sing nuwun sewu mamerke busana ndelo wong wedoke lho kan ana patung sing dikathoki dina IBH kae to. Lah aku noleh iki manekin. Heeh. Aku noleh ndelokke ngemati di hayo. Hayo matane jenengan ndelokke apa? Kuwi ora wong edan kuwi modalang kok denekke matane cenanangan kuwi. Lah ya ngisin-ngisinke ya nggone wong wedok ya ana lampune ya ben ketok tapi kan ya wis padha wis ketok kok dipatke cedak-cedaki ngopo ya Pak Senang apa ngono lah. Ah iya ya mung ngematke kok ora apa-apa to ya. Iya goleke bojoku tak tukoke. Ming ukurane ora apal. Oh. Ya ora apa-apa. Malah apal ukurane nggone wong liya. Bareng tak tukokke dienggo bojoku. Lho kok lobok, Mas? Lho 36 to? Ora ya. Aku 34. Aduh, tak sapa 36. Mangga ya. Pasang C. Ayo ngakoni to kowe. Ya mbok nek turu ora krasa lho. Lah iya wong saka njaba wedo krungu kok do crita terus jebule sindene ana sing ngorok. Ya tak ceke aku ya ngono tak cek. Iya. Aku tak. Padahal turu dhisik jenengan lho. Nah aku rak malah halus to wong lanang. Ah, mong sapa? Aku nek, Tetep ngorok ya. Heeh.
Dodo tetep puguh nang kono to no. Iya. Malah Prastiwi iki ora apa-apa. Ora apa-apa. Iya. Ayo parikane apa? Ana jaran. Ana jaran. Kok mlaku-mlaku. Kok mlaku-mlaku. Kagem Dik Wildan. Selamat menempuh bentuk baru. Ora apik kuwi ora apa-apa. Ayo. Maune ora jalur helm terus jalur helm kok. Iya. Terus ngeleling kae pisan. Heeh. Mangga, ya jejere Mbak Ani. Ya. Enak. Dodolan. Heeh. Terus Apa ya, Pak? dodolan. Dodolan. Apa, Bu? Oh, lotoya kowe. Dodolan. Dodolan. Dong iki aku arep mau ngene sik tatin ya, Pak, mau dijaluk tatin. Ah, ora apa-apa mikir kowe saiki. Sik dadi mikir neh. Ya, dilewati sik ora apa-apa. Mbak Neti sik engko kowe terakhir ora apa-apa men mikir. Iya, ya. Ayo Net. Neng paran Neng paran adem hawane. adem hawane. Mugi Dik Wildan Mugi Dik Wildan besok pinter lenggunake. Rumangsaku kok. Ayo Pras. Sehat e Prastiwi, kancane do kerokan dhek ora kerokan dhewe mergo nyerot nggon aku mau. Iya, jamu Jawa ya. Mangan ketan Mangan ketan dicampur emping. sik tak tutupi kuping. Mugi Dik Wildan Heeh. tititing garing. Ngandel ora. Ning ora apa-apa, ora apa-apa wong jeneng wis nggawa dhewe kok nek cilik pancen. Iya. Kuwi, heeh. Gedhe ya totot. Heeh. Ya ora apa-apa. Ayo, sapa Anik tak ajar nek kasar-kasar. Iya, iya nih. Waduh. Bismillah. Muga ora senene. Pak Tukiran. Awas ya. Tak polo nek nganti saru. Kok ketok ketok wudele. Terus Mu Dik Wildan arep ngomong ndak seneni ya, Pak? ya rasa diomongke aku wis ngerti kok. Ya wis ngono kuwi lah. Ya, Dik Wildan mari ngono wae ya. Ha ta? Wis pokoke sembuh ngono wae. Maksude iki nganu lho, Pak, apa jenenge? Apa? Manuke wis bujel ngono lho maksude. Oh, budel iki bujel to. Ya ora apa-apa. Maune lancip dadi bujel saiki. Marang dadi ngoti. Ya. Jenengan ya bujel to, Pak? Hus. Kaya ora usah ditakokke ayo. Ayo Mbak Elisa, kowe apa? Kowe terakhir. Kopat kapit rada dawa. Wah, ketularan Ani, ketularan Prastiwi. Mugi Dik Wildan sing disupit. Heeh. Kendang cepet dawa. Migunani tumrap bangsa lan bekti marang wong tuwa. Wape, tak kira nek enggal cepet dawa ora. Ya. Nah, neno. Panas udan panas saling aleng caping gunung. Kanca-kanca mangga ya. Misowa capek gunung nadyan ya nadyan waton sarata lanang inu maneh banyu
langgame Mbak, monggo dados. Dek jaman berjuang yo neno monggo jarene wis menang keturunan sing Iya sinden apa bakul obat.
Wah monggo ingkang loro abang kalsu mboten iso dipen amane dileleti niki dina dina bakal garing. Batu mo batinggi batu roek. Iya ngomong kok nganggo tata krama sing apik. Ya wis ora apa-apa arang ciri khase bocah kaya ngono ya Mak. Iya. Ning iki mau pengekspresian tarian anak muda no. Ya. Dadi gamelan iki ora mung cukup dijogeti nganggo lemah gemulai ini kadang kala ya iso menghentak-hentak kaya nek nganggo musik kae. Oh iya ya Mak, iya. Wis Elisa iki pengekspresian joget anak muda. Ya. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Orkarus Alaso, ya. Sinden Blesteran, ya. Jawa ora, Sulawesi ora. Argentina ora, ya. Wis pokoke menungso salah kedaden. Ha iya. Menungso salah kedaden ora sapenake dhewe. Iki uga ana pamundutan saka PWKS Temanggung no. Oh iya. Ki sing padha nganggo kaos-kaos PWKS ireng-ireng gambar akeh sing padha lenggah ning Temanggung kene malah kadang kala yen awak dhewe pentas ning Yojo pas malam Minggu para anu adik-adikku sing para bocah-bocah nom padha montor-montoran tekan Ngayuja padha biar-biaran ning Ngayuja mresani nggone awake dhewe padha nggelar pakeliran ya no. Ya matur sembah nuwun apresiasi kagem para PWKS Temanggung ya semoga tetep ngrembaka ya Mak. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya. Engko diaturake ya iki ana pamundutan saka kakeknya Mas Wildan Satria Abimanyu. Iya. Slendang Sutra Kuning. Oh. Kedep tasma udu. Kuwi slendang biru. Oh iya. Iya. Ora ngapal aku. Ya, sapa sing ngisis kepareng ngapal? Cita apa ya? Hah? Kok lemu semaur cepet banget? Cita apa ya? Mboten apal, Pak. Oh. Edan tenan ya. Gubuk asmara sik diaturake Mbak Ika. Ya, men karo padha goleki cakepane. Slendang Sutra Kuning. Neno. Ya. Tatin kita ya, Pak. Hah? Kleru piye? Ayo, gubuk asmara sik men kae do goleki. Ya. Prastiwi apa ya? Prastiwi iki Slendang Ulat Sutra. Malah larang lho, Pak. Ulat Sutra iki malah larang. Sio-sio. Ya ora. Mau wis dintuti. Asale jajar aku. Lah sing jajari yo jenengan to. Lah aku campur piyaga iki kringete do mambu-mambu banget. Kok nek sinden wangi nggih? Heeh, aku nglecak ning jajare Santosa iki mak sentup apa ya. Wis kaosan seporot kowe ora kon mburi bedah bolong kae. Wah ngisin-isin ke tenan. Iya. Ngono ya. Heeh. Jajar kaos sik sapa ki? Sing anu kuwi, sing apa nyiter kuwi? Iya. Ora nganggo sarung kathoke kolor suwek. Ya aku rumasa kok turu kaya ning Papuan to ya. Iya, terus aku ngomong karo, "Nek Pras Madirana aku tak jejer kowe sing ora bahaya." Ayo kene. Iya, terus jejer. Salahe tak antuti kok malah guyu. Ya ora gek lunga. Neh kaya ngeloni anake. Hah? Wo kowe ngece kowe. Kowe tetep kowe pelecehan kowe. Kae Mbak Yuku lho, ayo. Ora trimo. Oh, lah takono trimo ora kowe dunekke cah cilik yu. Ora ngonekke cah cilik. Aku kaya ngeloni anakku. Lah ya kan jenengan gedhe. Sapa? Jenengan. Kowe tau weruh apa? Dedeg piadeke. Oh, dedeg piadeke. Lah nek liyane ya mbah aku ora. Tak kira lek diametere. Lambene. Ayo. Aku rong tau weruh nek kuwi. Kapan-kapan. Kos plus. Iya. Iya, mangga dibawani gubuk asmara. Ya, karo ngapalke Tin. Slendang Sutra Kuning ku tak sawer Tin, ora kuwatir. Ya. Nek iso Slendang Sutra Kuning. Heeh. Dola alik. Heeh. Slendang Sutra Kuning kok sing dibuka sluk-sluku bathok. Oh iki. Ning arep senenge sluk-sluk bathok. Yo, mangga. Suarane keler-keler ya. Ora apa-apa, mawawan wis
Jane jatah nyinden wis tak ijini ora nyinden mergo izin karo aku, Pak. Tenggorokan kula perih ngono, ora iso nyuwara niki, Pak. Ah, kowe nekat. Nekat wae, Bun. Napa lho, Pak? Ora apa-apa, nek nyuwara kuwi ngeden ngono lho maksude ora. Oh, ya ora. Ya gawe. Samadya, Pak. Nyingkar nyingkur. Gang sire kene gede-gede lho. Apa? Gang sire ning kene gede-gede sak jempol-jempol. Pundi? Nggonamu wong Gunung Kidul rak pakanane walang to. Nggih. Embangane walang papat gangsir siji. Jajar itu tok Enak teko. to? Ha, enak nek gangsir ki. Panjenengan pun tahu. Urung. Kok wis ngerti nek enak? Mbok menawa kok. Ngawur ora senengane. Aku urung tahu. Wiwitane nyingkar nyingkur. Neno Lingsem yen kewutan lelampahan kangkah. oh swara gedene ilang iki. Nggih, swara gedhe. Kangkah, ora apa-apa. Kuwi geruk biasa. Iya. Tambane napa, Pak? Hah? Tambane Mangap. mangap terus Ora tambane yo aja ngombe es. Siji yo wong olah swara ki aja nganti ngombe es. Wo, es ki marai kaku, saraf-saraf pita suara. Dadi nek nyuwara ora iso apik. Kulinokno dinehi omben sik anget-anget. Angka loro, aja mangan panganan sing mengandung lenga. kaya to? Kayata kompor, oncor, terus ayo mangandung lenga iki gorengan, mergo gorengan kae nuwun sewu kadangkala lengane ora diganti, goreng didol lengane nganti ora sehat. Iya, kuwi merusak pita suara. Ngono ya. Heeh. Aja pisan-pisan. Ngono ya. Aja dicoba ngundane ora iso nyuwara. Swara dienggo golek dhuwit kok nganti ora iso nyuwara iki cilaka. Mergane kademen iki lho, Pak. Hah? Hawane adem. Ora, nek kene iki ora adem wong nyatane dawani adus kok. Iya. Kowe urung ngalami sesuk, kowe urung melu aku urung tekan Dieng kono. Nek ning Dieng kono malah saben penabuh siji iki ngedep anglo siji, nek ora kuat. Wong aku adus ning banyu diesel kok nek ning kono ki. Tenan ora krasa panas, biur-biur ngono kuwi. Pertama ya kaget. Tak kapyuke ngono ki. Wei, ngono mergo maknyas. Iya. Yo. Anggere maknyas ki kaget. Tulus nadyan neng gubuk asmara. Ya. Yen liwat aku kelingan. Ya, monggo. Ya. Yen liwat aku kelingan
nglung. Ya. Nenone wis kepareng ngaturake gubuk asmara panyuwunan saka Kukupan Campur Anom ya dusun Mindikan. Oh iya diatur engko bondo donya engko keri ya Mak. Heeh. Karo Bung Karno Putra Fajar. Ya nek jane iki pancen tembang sing mengku surasa politik ning upama ana pamundutan ya engko diaturake no. Ya ora dadi ngopo. Iya wong awake dhewe menghormati presiden awake dhewe sing sepisan sang proklamator. Iya. Ya saiki diaturake iki saka kakeke Mas Wildan Satria Abimanyu. Ya. Kaya mau Tatin wis nganggo headset dilebokke nggon kuping mbok menawa ngapalke. Iya. Ya, ayo Tin. Ajar ora apa-apa. Ya, Satria, kok Satria, kok Slendang Sutra Kuning. Slendang Sutra Kuning. Neno neno nano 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 Selendang apa? Kuning. Aku ki dalang kok tok ajari. Lah ya piye mau salah lho. Selendang Randur Sutra Kuning. Nanane mambu keong. Ngawur ora. Tatin wae. Niki wonten
saweran saking Pak Siswanto. Pak Siswanto sapa? Bapake Dek Wildan. Ah kok kowe sing nyekel didum. Lah iki kanggep sindan-sindan tekne mendoakan tadi lho. Oh, apik kuwi ya. Nggih, nyosanya cekel sikik. Soale dhek iki nek karo dhuwit ngiyip. Iya. Jenengan mboten, Pak? Ya ora kok ya. Alah sing ngomong sapa? Aku nek karo dhuwit nyatane. Oh, tanggalan rung dadi wae kei DP ya nggih ngono kok. Piye? Tanggalan durung ana wis kei DP langsung tampane. Lah ya wong kumbangane keliya. Lah iki pasti kan berarti kabeh butuh duit ngono lho. Lah ya ora masalah, catet ning HP rak ya iso to arep paling ngundang iso tanggal 2021 iki. Iya, ana Mak. Wis ana Semelang nek ra manggon ki wis ngundang. Aku jane wis nolak. Moh, Pak. Terus setahun melih kula oleh nganu ngenteni kesuwen. Pun to kudu dadi niki regane pinten pun kula saguhi. Niki DP-ne. Nah, ya aku terus karo duit terus lah iki aku. Langsung tak candak ya wis. Ya padha to. Heh? Padha. Lah kuwi rak hakku. Lah iki ya hakku. Hakmu ndi ki hake kanca-kanca kok. Lah ya kan ana akune barang. Ora maksudnya aja tok gawa nek tok gawa ki. Mboten tak nehke kuwi lho sapa Lisa. Kudune sasi dinyatus dadi nyelawe nek musuh kowe. Ya talangi teles ya. Apa? Talangi teles. Kok kowe kok anu pedomamu kaya ngono. Lah jenengan nggih mboten. Lah, Tenane. ora. Ha iki lho ana nang kene 400. Ya. Ki mau kadung tresno tiwik 100-nya wik panen ndak derani aku ndelikke dit karo kae menungso kae kok iki. Kuwi tiba wik dukuin to. Ora kena bapakmu nggo dolan. Nek dolan ya semono ra cukup kok. Terus apa mau? Ika, kanyo sing nembang 100 lho iki mau njaluk apa gubuk asmara 100. Terus siji sapa nek sing wis nembang? Lisa. Lisa wis nganu sak yuta kok saka Pak Tristianto kok. Lah nggih. Ya wis, berarti iki jatahku 200 iki. Lah aku lajeng nembang lho. Lah kuwi ra entuk to saka Pak Siswanto? Lah iki kan duit le mendoakan, udule nyanyi. Le mendoakan kapan? Iki mau Saiki aku tak takon doamu mau apa? menapa bentuk baru? Nah, kuwi apa mendoakan kaya ngono kuwi? Lah apa ora baru? Ya ora kok ajeg kok ya. Ya baru. Ming sing jero ki metungul metu. Sing endi to? Ambo. Aku ya nyo kowe 100. Ya. Sendang sutra kuning, ngene nyo. Siap. Nah. Wis. Nuwun nggih. Ambo. Nuwun nggih kok ambo. Ambo ya sing sopan. Nuwun nggih Pak Dalang ngono. Nuwun nggih Pak Dalang Sina Nugroho. Iya, ngono kuwi apik ya. Kok nggawa HP ngapa? Lah ra apal e. Rapal kok 100. Lah nek apal malah. Kita omongi ya ning prapatan kae kanggo iji-iji kapal banget 100 kiloe trimo. Lah iki nek apal ya 50.000 ya ora apa-apa. Tambahi maksude. Wis pas iki. 100 ki engko tak nggo bayar wedang. Nggone Wito. Wong wedang wis dikeki kok. Yo, gawe wis. Bawane apa? Hah? Bawane apa? Lah apa? Ya langsung wae. Oh ya. Neno, nano, neno. Ah. Pak no, ini ya enggak apa-apa ya. Enggak apa-apa, biasa aja. Saiki apa-apa liwat HP wis iso. Cakepan selendang sutra kuning, nunul nggon tanda mencari tit. Langsung metune Rat. metune selendang sutra kuning kok. Cakepan kok titot-titot. Iya. Nggih. Ya. Saiki. Ora sok kemis. Selendang sutra
Matur sembah nuwun. Ya, ning kowe ora kena lunga. Lah napa? Lah iki ana panyuwunan saka panjenengane apa jenenge iki? PWKS Temanggung. Ya, sing padha rawuh bengi iki nganti nggone ora muat. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Akeh sing padha rawuh, akeh sing padha mrisani lumantar layar-layar ning jaba-jaba kono. Ya. Ki engko nek nganti kowe ora anu nyaosi kanca-kanca PWKS Temanggung wis padha rawuh adu-adu do mlumpuk tekan kene nyuwun podang kuning. Ya. Ki sing wigati siji podang kuning, loro kijing miring. Iya. Kijing miring. Heeh, jane dibenakke malah apik lho, Mak. Iya. Kijing miring. Lah sing napa? Kowe podang kuning kok kijing miringe Elisa. Iya. Oh nggih. Ngono ya. Heeh. Pak dalu pun nggih. Apane? Podang kuning. Ora masalah kok ya. Kok arep ngenyang terus kowe iki. Kok nembang kok meng arep suwala terus. Iya. Nah, kowe nembang-nembang lagi. Ya ora apa-apa wong sing disuwun kowe kok. Iki lho maringi rokok semene akeh iki. Ndi kondene? Lho. Kowe iki wong wedok kok udut. Tak ijolke dhuwit ya kena lho. Ora edan kuwi. Omong rokok karo didolke dhuwit. Ya ora apa-apa tak. Kebangetan ora. Tak jolke gas ya kena. Aku masak. Tak jolke apa? Gas. Oh. Ya engko sesuk tak paringi. Lagi bawa? Ha iya. Udang kuning komplit engko. Apa jenenge? Kijing miringe Elisa. Bawa ini sing pocong mawon nggih. Pocong ya kena. Aku bingung saben dina mikir manuk Saben dina mikir manuk nengno wae wis rasa dadak tok pikir. Manuk kok tok pikir banget. ya kok nek ra ngoceh ya piye? Hah? Nek ra ngoceh Wis ra nggre iso antuk-antuk wis apik. ya gak aku nek meng mantuk tok. Nganggo gedhek barang ya. Mikir manuk podang Neno agawe gregeting ati neno Nora mendo son pikatku lute benda ya mangga Yen liwat esuk awan aku mesti liwat kono maksudnya ngono. Ya coba. Cah cerdas ki iso minggo. esok awan ning wis ora kerasa Keluyuran golek sing tak sayang Moga-moga
wis lunas. Iya. Kok lunas? Ah wis ngaturke apa jenenge mau? Slendrang sutra kuning karo Nggih, jenengan tesih utang. apa? Rokok. Iki menungso apa ya? Lah piye? Sinden kok njaluk rokok iki lho. Tatin ki nek nang omah ngerokok. Wah iya ta? Iya. Lintingan. Anggere muni wis nganggo sarung sak dodo kae. Terus jegang ning ngarep omah terus udut. Ngono. Wah jan ya syukur. Ya ora apa-apa kadang rokok iso dienggo beningke swara. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Iya, Sa. Ya. Ngaturke kijing miring. Ya, panulan saka kakeke Mas Wildan Satria Abimanyu sing disupitke. Ya. Coba kaya ngapa kok iso kenes ora? Nek kijing miring iki dituntut rada kemayu. Iya. Karo parikan-parikan. Ngono ya, Mak. Langsung wae, langsung dibukani saka bonang. Lumaro jijil. Kuwi geger sekutha. Kutane geger mergo kijinge miring. Iya. Ya mangga. Tembange kaya ngene iki moh aku sa. Kamang apa to, Pak? Parikan iki mau piye mau? Lho pancen parikan kaya ngono modele. Lah iya kan ya ora apik to parikan kuwi. Kok ra apik priye, Ku mau parikanmu piye sing pertama mau? Iki ana semut cacahe telu. Nek ra dimut
ra iso mlebu. Kuwi apa kuwi? Ayo kuwi kaya ngono kok. Kuwi iki bak bolah. Benang lho. Heeh. Kae nek arep dilebokke ning dom. Dom kok dom. Ya jarum. Jarum. Kuwi kudu dimot sithik. Oh. Nek ra dimot angel mlebune. Kuwi Terus pikiranmu lho sing iki kudune iki sing asosiasine yang bagus. Ora meng aku tok, Kyai semene iki pikirane ngono kuwi kok ya coba sing masih liyane mau ana sing dhuwur dimun ngisor digenjot mau apa mau. Oh, iki tekan kretek. Apa ya, Mam? Tekan kretek katoke mlorot dhuwur diamek ngisor digenjot. Nah, kuwi apa kuwi ayo? Kuwi numpak pit. Nah, Numpak pit piye? kan setange dimek. Dimek iki dipegang. Heeh. Ngisore ya digenjot, nek ora digenjot ya ora mlaku. Ngopo ning nggon? Oh iya ya. Omong numpak pit. Oh no. Si Rasa ruta. Liyane Mang. Kala jengking ning ngisor watu nek ra jengking ora mlebu. Ah kuwi. Nek ora jengking kok ora mlebu ki maksude piye? Kuwi wong tandur. Wong tandur kudu jengking ben mlebu. Mosok ya mlumah. Ya saya ora mlebu. Kudu jengking ben mlebune. Makasih. Jadi keplai. Makasih. Ya, sampun, Pak. Ya, apik tenan ya. Kijing miring lagune jebul kaya ngono to, ming lagu dhuwur dimek ngisor digenjote kok gayange ra jamak. Heeh. Sesuk tak genjot. Lho, tegese sesuk tak ngepit ngono lho. Penabuh wis seneng ya. Ambune do apek-apek. Mangga pelok barang, Mas. Ya. Pikurke Bung Karno Putra Fajar ya dunekke pamundutan iki. Ora kok piye-piye nanging eling-eling apa perjuangane beliau iki ya gedhe tenan kok. Ya. Iso sang proklamator. Ya, pancen ya bener, Mak. Mangga diaturake. Hah, iki sing bawa kudu Katno. Nek ora Katno wis ora dadi. Lamun macan ninggal gading. Waduh. Ayo wingi disulihi gol ora dadi ana ning Blitar wingi. Iya. Ngono ya. Neng DPRD provinsi wingi. Nyeting aku Katno pripun, Pak? Kalau niku ternyata ketoke ming sak Katno niku ning tumrap warga laras gedhe dayane. Iya. Saiki mulai suarane atos lho, Nak. Iya. Mulai gleleng saiki. Ya wis ben ora apa-apa lah. Ya, mangga. Macan mati Suarane pancen arum. Ninggal ulan yen ta kaca ninggal gading ya macan mati ninggal ulang, gajah mati ninggal gading. Iya, menungso mati ninggal utang. Iya. Tan prabeda Tan prabeda jan matama jalma tama ninggal asma kondo dingklek amrit jagat rayana
Neng kene iki wingi gul kleru neng kene. Katekke gul. Risang proklamator aku engko bukane pindho ya nak ya nani pisan wae nak ya sing positif pisan mau pindho pisan cidane tetep pisan kowe aku ora kuat pindho aku ya ya ketan liyan Bung Karno nena bela bangsa tekeng pati sang penduda Pancasila dasar proco ya demung arep dhewe nggo panutan ya didelokke tabuhe ya anggitane pepundhenku saka Blitar, pepunden dalang sepuh Ki Haji Sukron Suwondo. Oh iya, apik ya Mak iya. Iki kanggo menang perjuangane beliau. Ya pancen ngono. Ayo disingget dhisik nak. Ya. Dipeloke bem mau barang saiki dibemke. Ya. Dipeloke bem. Disingget sawetara dhisik. Nggone awake dhewe ngaturake suka-suka parisuka. Ya. Diteruske dhisik critane mengko iso diteruske nggon gara-gara. Ya ya mata derekake. Kapyarsa swaranipun ler ombake Samudra